Jabaane wayahe kerja. Kerjaku ning ndi iki? Nang Petit Hotel Solo, Bro. Ning kene iki enek brand sing regane 50.400. Kuwi rasane nikmat, sedap, sik enek mobil. Oh, enek mobil, iklan mobil, Bro. Langsung wae mangan karo kerja, regane mung 50.400. Ayo melu. Mangan kene iki warung sakpole, mung 50.400 free. Free refill, free los. Los pokoknya ngombe mangan enak ngombe legi pokoknya. Nyambut gawe kuwi ya karo madang. Nek ora karo madang kuwi otakmu ya ora jalan. Kan ngono. Lah iki sawangan. Panganane oke kok ngene. Nyambut gawe ya karo madang. Isi weteng ya to. Isi weteng otak encer, Bro. Jalan lancar kan ngono. Iya. Iki mau regane mung 50.400 free. Nah, pakai ngerti. Ini iki menune ben dina iki ganti. Dadi mungkin dina iki iso kaya ngene. Sesuk burger apa pizza apa iwak-iwakan ngono kuwi. Dadi beda-beda, ben dinae beda-beda. Angel men to iki. Sik. Rasa udah suwen, kesuwen langsung mas. Terus bola bali tak kondang rene. Regane murah men 50.400. Nang Petit Hotel, wadele restoran. Wis ya, langsung wae. Mosok iki nanti penuh biar kowe ora rene, kudu ndang rene. Dan kuwi sing kudu mbok ngerteni. Ganti-ganti menu bendinan. Wis ngono ya. Nah.